Pak Dadang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Mas Karyo, tak kabarkan apa aja ya Mas? Oh iya Pak. Lah saat ini Pak. Biasa Mas Karyo, Santi kan sekolah kok Mas Karyo. Oh iya deh Pak. Lali nak saat ini sekolah ding yo. Nah, iki sese kopi, ono rokok. Areng jaluk rokok. Yo Pak Dadang. Mas Karyo, Iya Pak. piye ono kopi karo rokok bisa-bisa Mas Karyo? Aduh, ora ini kan ini Pak Dadang, ora penak itu Pak. Apa Mas Karyo ki kopi lho tak umbe. Lah aku gampang, aku tak gawe meneh Mas Karyo. Ya wes nak maksa Pak. Ono apa Mas Karyo? Ora apa-apa Pak, iki Mas teke wae sok minggu ki sida ning kota apa ora? Sido to Mas, jelas A1 to Mas. Ini Pak, apa mengko bar saparan wae ronone. Karena tak piye Pak ya. Ora Mas, tunggu Mas. Walah, iya Mas. Aku ki lali Mas Karyo nek kene karo saparan Mas Karyo. Tapi saparan ki apa Pak? Maksudnya nang kene aku mung krungu-krungu tok iki. Iya Mas Karyo. Saparan ki memang dienekke bar bulan Suro Mas Karyo. Dienekke masyarakat kampung tradisi Jawa kuwi rasa bersyukure karo sing kuwasa. Ben masyarakat kabeh kuwi ben iso nandur paringi apik, ben paringi keselamatan, rasa syukur karo sing gawe urip ngono Mas Karyo. Oh, alah ngono ya Pak. Lah saparan ki acara apa wae? Ono kirab budaya, ngundang-undang sanak famili, sing adoh, sing cedhak, nganggo nyambung silaturahmi. Terus ono jenekke kuda lumping, ono riok, ono dangdut, ben nyambung silaturahmi antarane tangga teparo sing adoh sing cedhak ki iso kraket lis duluran ngono Mas Karyo, saparan ki ngono kuwi. Ora sarapan sih, wis mateng iki kae iki. Alah matur nuwun Pak. Susu soe Pak, selak kawaran iki. Ya wis Mas, hati-hati kerjane Mas Karyo. Ya wis Pak, matur nuwun ya Pak, kopine tak habis sik. Ben sih Mas. Hati-hati Mas Karyo. Nggih. Gerakan iki rada abot, tapi aku kudu iso soalnya kok guru besarku iki. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Gus, alangkah baiknya nek teko ki kudu ngucapi salam sih. Alah, cowok rasa sok-sokan. Kuwi ngopo teko-teko terus nyedhaki santi. Astagfirullahaladzim Gus. Nek urung ngerti kebenaran iki aja seuyon dhisik, ora apik. Alah, cowok kabeh wis jelas kok gerak-gerikmu iki mah nyedhaki santi. Halah Gus. Aku ki mbiyen pancen arep dijodohke karo Santi, tapi aku ora duwe rasa. Dan kuwi murni saka perjodohan. Alah, cowok hapus-hapus. Pokoknya gue tak peringati, Santi bakal tak berjuang, dia ora bakal tak los kinggu kuwi. Loh, ya silakan wong aku ora duwe rasa karo Santi to Gus. Wis, aku imen lanjut. Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Wis lanjut nek ah. Pagiku cerah, matahari bersinar. Minggu besok atus meruput gas tipis. Pagi Mamet. Pagi Mbak Inem. Wah, iki cerah iki Mot. Yo pagi hari itu harus dengan muka bersinar, cerah beria. Insya Allah rezeki mengalir Mbak Inem. Ngetrip Tek dhewe Mot. berdua nem karo Gusti Allah sing selalu mendampingiku dan melihatku men. Walah. Kowe daripada mlaku ning ladang dhewean ngono to ayo bareng aku wae. Keenem aku meh olahraga biar sehat bugar awet kayak bateri batu ABC. Sehat, kuat dan tahan lama. Alah, ayo bareng aku wae. Ora nem, aku meh olahraga, misan jalan kaki biar sehat. Ya wis, nek ra gelem
Padahal meh tak jajake bubar lho. Loh. Piye to, Mat? Lah aku urung sarapan di Sandini to, Nem. Ame jajak Kowe bubur. iki nek masalah panganan nomor 1 ancane dlogok. Ah, wis ayo, Nang. Bubur ki. Bubur nggone Mbah Jana. Pagi Pak Bejo. Mas Karyo, pagi Mas Karyo. Waduh, boleh rense Mas Jo. Engko ladang tak urusane mbek Cacah sing liya. Iya Mas Karyo, gampang. Mau awak bisa kuat. Oh iya Mas Bejo. Saking nanti kok rata ketok saiki. Ya ki gak no luar kota Mas, kayak ngurusi gawean liyane. Tapi kok ora ngomong karo kita ya? Wae Mas, ngomong cukup karo aku tok kok ngomong di tekan luar kota ki. Oh, alah ngono ya Mas ya. Ya wes aku tak siap-siap Mas. Wis Mas, aku tak golek obat sih. Nang warung. Oh iya. Ya wes aku tak siap Mas ya. Iya Mas Karyo. Mampet ternyata nemui. Piye, Mas? Kowe ngerti ra? Ya bengi aku ngerti boti bunang iki turun nang gerdu ngerti ra? Dan turu mbek merem-merem ngono dhewe. Gus. Rene sih, Gus. Rene to. Ki ngobrol sih. Jadi bengi si ngomong Mas Karyo. Boti bonang turun nang gerdu maksudnya piye, Gus? Iya met turu ras baku. Emet dhewe ngimpi berjalan. Lho, rasisan mbok jaluki nomor sisane, Mas. Mange setan dek nomor dhewe kan stres. Ya soper Tito Mas Karyo. Ngomong-ngomong Mas Bejo ndi yo, Met Mas Karyo. Iya mau ketemu aku dhewe iki masuk angin nang omah iki. Walah, ora ono sing ngeteri kopi iki. Pucuk dicinta wedang pun tiba kene ngono, Gus. Lah. Yo. Iki kaya sing ning warung wingi. Wah, makasih ya Mbak Nita. Wah, pas iki karo awane iki. Ya wis midun yuk. Ayo. Mas, niki wedange. Oh, iya Mbak Nita. Mbak. Kowe wingi sing ning warung to, Mbak? Iya, Mas Softek. Kok Mas Softek? Lah wingi sampean sing tuku sofa. Mas Softek, Gus. Gus Mas Softek. Aduh, bagus Mas Softek. Halah, hobi men rene to, Mbah. Aku ki golek slamet, Nem. Kayak nopo kayak sentot kayak ning omah Inem. Kan si Inem ning omah dhewe. Wah, kok aku curiga yo. Wis, tak awasane. Saya Mbah aja lunga sik. Dan apa, Nem? Aku pasang nogas sik, Mbah. Aku rasa masak gas. Ora, ya wis saya tak pasake, Nem. Ayo, Mbah, ning dapur. Loh, malah double bune omah iki. Kok malah curiga aku. Wah, iki tetep nindaki barang sing ora baik. Ora senono iki. Wis, tak izine ya ngono. Wes Gus, Mat. Lah, aku tak nang bani. Dewe to Mas Karyo. Lampe sapa meneh. Dewe. Aku main nang kamar mandi ya. Pesik. Ju, jen kampret kabeh. Lucu ya, Mas, kanca-kancamu kabeh. Ora lucu Mbak Nita. Ora lucu nih duitan kabeh ini beneran. Ngundange nitae, Mas, rasa nggo mbak-mbakan. Wah, rapi enak rumah coba. Wis, Mas, ra apa-apa, mau ya tua sampean. Iyalah. Mungkin Mbak Nita Nita. Nah, nek ngono kan ya penak.
Mas, aku mbak ada cari berkebun. Ora usah nit, abot, minggu ndak kesel. Alah, ora apa-apa Mas ayo. Ya wis lah, piye meneh wis dipeksa. Loh, nit kowe mudeng pura toh malah nyawang aku ter. Mas aku tak ya. Iso ae. Kayak bukannya Mas Agus ya? Sik to tak ndelok. Oh, ternyata jebul ketwingi le uring-uringan ki lagi cedak karo wedokan liya to. Kaya ngono sok-sokan. Wis ben sak karepe. Endi nom? Sik Mbah, iki Mbah. Loh, kok cilik nom? Kok ngomongi kok cilik-cilik? Gek golek do ndeloki gunung e. Jian. Nggonku encen cilik, Mbah. Gunku gede nom. Dawa ora. Wah, ya dawa ta nom. Nggonku encen cilik lho, Mbah. Lah gunku ki gede ki nom. Dawa ora, Mbah. Wah, gunku ya dawa ta nom. Dian, iki jelas A1 iki. Inem karo sentot do mesum iki. Lara, Mbah. Oh, sorry nom, merasa kok nom. Aduh, lah kamu ki kemrungsu kok, Mbah. Dadine pecicilan. Maaf nom. Ya wis ndang dilebokke, Mbah. Ya mesti tak copote sih to nom. Lara men, Mbah sikilku, Mbah, mbok idak. Wah, Dian, aku kudu perlu marani RT karo RW iki. Wis ra beres iki. Dokter inem iki. Yoh, ra garing-garing bakone sak dijagake. Ki piye ra garing-garing iki, Jan? Nobatke tenan. Piye, San? Iki lho, eneng sing tak omongke penting tenan. Wis piye, San? Iki lho, Mbak, mek ono sing tak omongke. Apa? Iki lho, Mbak, bapakku kan omong, nek jare mek arep ono sadenan. Nah, bapakku kuwi sik gawe sadenan ki urung tuku apa-apa. Mbak Inu wis tuku apa-apa? Oh, wis no, San. Oh, tak jokke apa piye? Wis rasa. Oh, lah terus piye karepe? Ngene, Mbak. Mbak Inem duwe cekelan ra? Ora nganti suwe lah, Mbak. Sedino nyang rong dino. Nek ora seminggu wis. Engko tak sileke Pak Bejo apa Mas Yaki. Piye yo, San yo? Ono ora yo? Lah, butuhmu piro to, San? Tenang, Mbak, ora akeh. Paling gur 3 juta. Matane. Oke, men 3 juta mbok tuku apa anjir? Lho, ora ngono, Mbak. Iki to, kan aku tak tuku panganan. Heeh. Sisandene kan skincare ku entek. Aku tak tuku skincare, lipstickku, sisan bapak to. Tak tukokne rokok sak slop. Engko lek ku mbalekke sisandene wis engko tak double 2 kali lipat. Lah iki malah mbok belanja skincare bareng. Glogokane bocah. Sisandene lho, Mbak. Sila kan sisandene. Bayo lah ono apa rasa yo, San? Yo, tulung to Mbak Inem. Kan Mbak Inem SD ku to. Masa orang mesake karo aku sik cilik imut cantik iki.
bingung golek duit gawe sadranan. Tolong to. Piye yo San yo? Aku ki yo berak gawe blonjo ki yo entek akeh mau San wong tamuku yo akeh ki. Terus tak enek opo ora yo? Wah, sik tak delikane sik ya yo ning dompet yo enek ora yo San yo? Yo piye yo Mbak, bapakku kan urung nyekel duit blas iki. Aku kerja yo urung ono sebulan, urung oleh gaji. Terus piye penak iso sih? Piye yo San? Apa ning Gunung Kawi yo San? Gunung Kawi. Lah wong aku retine sosmed lho Mbak, juru kuncine numpake Shogun STNK. Oh iya yo San. Lah wong penjuru kuncine tombakane Shogun STNK. Lah terus entuk duite kok ngendi San? Sik mikir-mikir sik yo San. Piye piye solusine yo? Yo wis Mbak Inem, tulungi tenan yo iki. Yo tak tulungi. Yo ora ketung sithik yo San tak golek-golek kesek engko. Aku tak bali sik, kemu lho bapak isi angkon-angkon resik-resik ning dapur sik. Oh, Lah alah. kamu urung diresiki. Yo wis. Yo wis suwun ya Engko Mbak Inem. engko tak WA ya. Oke. Anu nduk kowe rasa ngewangi ning alas, rasa ngewangi ning ladang. Kowe bali wae. Jare gak usah sing becik, biar sabaran. Sampeyan resik-resik omah. Yen resik ya yen batu ora ana tamu, ana kanca-kancane Pak Ida teko men batu kan dhisik. Ngono ya nduk ya. Halah Pak, oh ya aku lagi mboten pedes ireng kok. Kula nuwun. Sapa ki, Nduk? Ini kayaknya suarane Dadang iki. Buka wae. Nuwun. Kita Pak Dadang. Nduk, anu apa ki? Jiko wedang ana tamu jiko wedang. Mburi sekalian resik-resik ku sambung dulu. Lho, esuk-esuk teko kene iki ana perlu apa Pak Dadang? Ngene Mas Bejo. Aku ki pisan ki silaturahmi kangen sampeyan, kaping pindhone iki ana sing tak penting ki karo sampeyan Mas Bejo. Lho Pak, entene. Ayo Pak, Dadang wis di Yo Mas Bejo. Ngeten Mas Bejo. Kula ki rasane arep ngomong kok kados pripun wonten Mas Bejo. Wis sing anu, timbang ngomong bingung ngrokok sik wae Pak Dadang. Yo Mas Bejo. Iso kelingan iki kok penting ki apa ning kene. Ngrokok sik wae. Yo. Ayo Pak, kita sudut ora apa-apa santai. Kepentinganmu ini ras kelingan. Jane iki perkewo Mas Bejo ning tapi piye ya? Iki juga siji loro. Siji wae, kowe kan wis tuwa, mudut pisan loro kok makane asmaning. Jane iki ngene Mas Bejo. Kula ki arep njaluk tulung karo sampeyan. Nggih sampeyan lek ya saparat to. Ya saparan jenenge wong umume ning desa ki memerti desa ya kudu melu umum kancane, ora melu umum kancane piye. Ngene Mas Bejo. Aku njaluk tulung-tulungano. Iki arep saparan ki aku kancane wis do tuku apa-apa, aku ora duwe apa-apa Mas Bejo. Blas urung eneng apa-apa. Kek njo resik-resik tok. Pitulung aku silano duwe tak ngene saparan. Lah mengko nek wis sesasi apa setengah sasi engko tak balekke Mas Bejo. Lho. Iki piye to Pak Dadang? Iki sithik-sithik duit duit. Aku jane ya ana duit, Pak. Tapi ya iki ora mesti cukup lho, sakmene iki ora mesti cukup iki, Pak. Tapi tulungano sik Mas Bejo. Engko sesasi tak balekke. Aku nek ra njo saparan iki kepiye? Ra mesake aku. Yo piye ya. Aku jane ya ora kepenak mesake kowe, tapi engko nek iki tak jeleke kowe aku ya ora iso saparan. Tapi piye iki Pak Dadang? Ya aku lirine iki ya kuwi Pak Mas Bejo. Le njaluk tulung kuwi ya le arep saparan kuwi. Lah ra ndek apa-apa Mas Bejo. Resik ra ndek apa-apa. Aku sirane sing tak dol apa-apa ki ra ono Mas. Aku tulung isik ya Mas, pokoke aku njaluk tulung Mas. Sesasi tak balekke Mas. Nah, iki ki sing bocah-bocah iki wis bon kabeh. Ya jane iki piye ya iki wis cara slamet ya wis bon. Agus wis bon. Mas Karya wis bon. Iki kok kowe sisan kaya ngono apa aku ora gawe mumetek aku. Padahal aku ki yo iki midhit nipis wae lek tak gawe saparan sesuk kuwi.